Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqina wala udwana ila aladzolimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtarramin dumateng para alim, para ulama, para bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai ingkang tansah kula taati, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Ahmad, kaya karo kiyane dhewe kok ya lali. Dumateng panjenenganipun Romo Kiai Ahmad Faruk selaku pemimpin Majelis Taklim Shalawat Darul Mustofa. Ingkang kula hormati so dumateng sedaya para kiai ingkang sami rawuh wonten ing kalenggan dalu niki sedayanipun ingkang kula takdimi. Sagung dumateng para pinisepuh lan para sesepuh aji sepuh, para pangemban-pangembating praja ingkang dados satriyaning nagari. Mriginipun panjenenganipun Bapak Camat Wlingi, Bapak Kapolsek, ugi Bapak Dan Ramil, dalah panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Jamsari selaku Bapak Kepala Desa, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Zubaidi, dalah dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Jayadi, dalah Bapak Haji Ali Nur. Sedayanipun ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah Majelis Taklim dan Dzikir Shalawat Darul Mustofa rahimakumullah. Minangkani pambukani atur monggo panjenengan daya dalu niki sareng-sareng kula dherekaken ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah kanthi sesareng mas hamdalah bikolina alhamdulillahi rabbil. Sepisan malih ngriku ketawise padha pating dlomblong. Monggo syukur tenggene Allah alhamdulillahi rabbil. Keranten napa wonten kalenggan dalu niki kita sami kalih Allah tinakdiraken saged makempal silaturahim dalam rangka menghadiri pengajian peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun wontenaken kalian sedaya masyarakat babatan mriki. Mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan suwan kula kalih Gusti Allah cinatet dados catetan amal ibadah ingkang bekto manfaat maslahah fitni wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ingkang angka kalih selawat salam mugi tetep kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang wonten ing rinten kelawan dalu kita ajeng-ajeng menggas syafaatipun. Nabi wonten ing kalenggan dalu niki kita prengeti atas dinten wiyosanipun. Muga kita sedaya kalih Gusti Allah tansah kagolongaken dados umat Muhammad ingkang binjing wonten dinten kiamat saged manggihaken syafaat. Amin Allahumma. Para rawuh hadirin wal hadirat jamaah Majelis Shalawat Darul Mustofa ingkang kula hormati, monggo wonten kesempatan dalu niki dalam peringatan Maulid Nabi ingkang dipun wontenaken kalian takmir Masjid Baitul Muin, nggih, mugi-mugi niki mangke saged nuwuhaken keberkahan wonten ing lingkungan ngriki sehingga dengan hadirnya Shalawat Darul Mustofa niki mugi bisa mengurangi dan bisa terhindar dengan adanya narkoba. Amin Allahumma, amin Allahumma. Para hadirin wal hadirat ingkang kula hormati, berbicara adanya tentang selawat Nabi utawi berbicara kawontenanipun peringatan Maulid Nabi, sakyektos peringatan Maulid Nabi niki ngapunten ingkang kathah
menawi panjenengan tangklet dateng panjenenganipun Abah Faruk menika nggih wonten ing salebetipun Al-Qur'an niku mboten wonten penjelasan perintah supaya kita warga muslim niki kon ngetenaken peringatan Maulid Nabi. Nggih napa nggih? Nggih ngeten nggih. Lek perintah niku mboten wonten, tapi lek sejarah Maulid Nabi, sejarah Isra dan Mi'raj niku wonten. Kenging nopo kita sedaya kok pada seneng ngentenaken peringatan Maulid Nabi, seneng membaca selawat karena niki merupakan rasa tanda cinta kita wonten ngarsanipun Kanjeng. Rasa cinta kita wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi niku ngoten. Dengan rasa cinta wong sing diarani jatuh cinta nggih sak geleme ya saling ngoten. Kene monggo iki. Dengan membaca selawat, model-model selawat. Enten sing selawat niku modele ya Rabbi bil Mustofa balig maqasidana wonten enten sing kados wau ya Nabi salam alaika pun modele selawat niku kathah karena napa bukti niki rasa cinta kita wonten ngarsani Kanjeng Nabi najan toh awake dhewe gak ngerti artine sing kita waca tetap mendapatkan pahala dan tetap kita binjing bakal dicintai kali Kanjeng Nabi. Modele macam-macam carane wong seneng kali Kanjeng Nabi niku modele macam-macam. Nimbali Kanjeng Nabi, nyeluki asmane Kanjeng Nabi, bukti kita cinta marang Kanjeng Nabi, carane ngelem iki modele nggih pun beda-beda. Ning pundi selawat ingkang sampun dipun sahaken kalian para ulama sedaya niki pasti nuwuhake barokah. Mangkane maceme selawat teng kula mireng niku kathah. Nggih, enten sing malah niku selawat sayektos niku wonten kalebet wonten ing dandang kula iki. Jumlahe niku diarani semut ireng anak-anak sapi kebubung kang nyabrang kalibe ngawan kul keong dawa sungute. Wah niki lek ditembangke asik banget. Nggih. Semut ireng anak-anak sapi kebubung kang nyabrang kalibe ngawan kul keong dawa sungute. Lho lek sae to nggih. Ngoten. Apik niku timun wuku godhong wolu Surabaya geger kebati sampean apa yang ngerti artine blas ngene mangke yo ora ngerti artine dilantunkan dalam selawat ternyata niki dadi semangate kanca-kanca sedaya di dalam kita membaca selawat itulah nggih menika buktine awake dhewe cinta kali Kanjeng Nabi. Malah nuwun sewu nggih kula mpun matur lek wonten Arab Saudi napa wonten Al-Qur'an niki tidak dijelaskan perintah ngene iki peringatan Maulid Nabi bahkan wonten ing Arab Saudi konon kabari kula dereng duking ngriku nggih niki wonten ngriku niku bener tanah kelarane Kanjeng Nabi niki mboten wonten peringatan Maulid Nabi bahkan pembacaan selawat sing koyok dalu ngeten niki mboten wonten. Loh, kenapa Pak jalani kok mboten wonten ngriku mboten kober. Masalahe mboten kober. Wong Indonesia niki sing padha kober sangke cintane sangke kobere selawat sampe dilombakan di mana-mana. Nggih napa nggih? Ngenten malah nun sewu. Enten cerita asik iki niki. Critane dos pundi? Ngeten. Enten cerita lomba selawat di antara Jawa dan Madura. Jawa dan Madura. Nggih. Ada pentas selawat, lomba selawat, sangke senenge wong iki mengge. Mulai Jawa, Madura sangke senenge. Niku akibatin niku sering ngentenaken lomba selawat. Tapi selawat niku miturut cerita niku wau kenging nopo sing selalu meraih juara kok wong Jawa. Sehingga nggih, jamaah selawat Madura niku gumun. Kenapa sih selawat juara terus dikenakne kali wong Jawa? Akibatnya jamaah selawat Madura ingin tahu apa rahasianya, tanya kepada juri, kepada dewan juri. Piye lek takon jur ngoten? Nggih, apa ri ngoten? Nggih. Kenapa dan rahasianya itu di mana?
jamaah selawat dari Jawa kok terus bisa menang terus? Kok bisa menang terus? Dari Madura kok belum pernah? Ceritanya begitu. Akhirnya juri mengatakan karena selawat dari Jawa itu suka ngelik-ngelik. Ngelik-ngelik biar? Ngelik-ngelik suarane, ngelekuk-ngelekuk. Tapi Madura tidak paham apa yang dimaksud ngelik-ngelik. Lalu pulang saja menemui jamaahnya. Bilang, wah saya sudah tahu rahasianya orang Jawa. Selawat bisa menang terus karena apa? Saya tanya pada Pak juri, katanya orang Jawa itu bisa ngelik-ngelik. Nanti kalau ada pentas selawat, kita harus ngelik-ngelik ya. Oke, ngelik-ngelik. Diundang selawat, ada pentas selawat, ada lomba selawat, lalu Madura ingin ngelik-ngelik. Lah kok begini? Allahumma shalli ala Muhammad. Salatullah le, salamullah le. Ala tohale Rasulillah le, lek gemblong ta. Sangge senenge lak le. Lha niku lah senenge mergo napa wong sangge cintane le Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Pun kula tak maos nggih, ngapunten ingkang kathah. Nggih. Niki kaserat wonten ing kitab Durratun Nasikin. Wonten ing kitab Durratun Nasikin dipun jelasaken mekaten bismillahirrahmanirrahim ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu an annahu qala alaihi salatu wasalam rahima an purajulin ailahi tahudulun waqti qaratun dzukirtu indahu walam yusolli alayya. Ngerti artine blas nggih. Riwayat saking Abi Hurairah radhiyallahu an, nggih, panjenenganipun ngendika yen to sak temene junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nate ngendika mekaten, nggih. Asale mengko artinipun niku ngeten. Wong lanang bakal oleh ino. Wong lanang bakal oleh cilaka, nggih. Nalika Kanjeng Nabi disebut-sebut ana ing dalam sandinge, dheweke ora gelem maca selawat. Pentinge selawat ngantos Kanjeng Nabi dawuh, nggih, wong niku lek enten tiyang nyebut-nyebut asmane Kanjeng Nabi wonten sandinge panjenengan, kok panjenengan mboten kersa jawab, mboten kersa niku wa maca selawat marang Kanjeng Nabi. Tenggriku dipunaturaken kita sebagai wong sing ino, berarti wong sing cacat, wong sing napa menika kawastanan niki lek diarani ino niku wong cinelo. Assalamualaikum. Nyebut-nyebut asmane Kanjeng Nabi, enten tiyang maca selawat, lajeng kula panjenengan dioki mireng, selawat dibacakan, kok awake dhewe mek meneng mboten kersa jawab selawat, mongko niku klebu tiyang ingkang ina naudzu billah. Nikulah pentingnya selawat. Lek enek wong maca selawat kok gak demen, berarti dheweke mboten demen dadi wong sing terhormat. Berarti dheweke gak cinta marang Kanjeng Nabi. Mila monggo nggih selawat ingkang sampun kados ngeten niki. Monggo niki kula panjenengan daya aja sampe selawat sampun kaya ngeten niki akibate niki dilirwake. Mudah-mudahan dengan adanya majelis taklim selawat sing kaya dalu ngeten niki semakin lama niki malah semakin besar, semakin lama niki semakin digemari oleh masyarakat nggih akibate bisa mengurangi dengan adanya maksiat. Amin Allahumma
Amin. Karena nopo niki wonten ing ngriki insyaallah niki mengke kula panjenengan daya dugi wonten ing majelis taklim ngriki siji maca selawat, loro niat ngaji insyaallah dosa-dosa niki kula panjenengan daya niki disepuro kali Gusti Allah. Kranten nopo seneng maca selawat. Ingkang angka kalih wong sing ina niku sinten? Wong sing cilaka sinten? Warogima an purojulin indahu abawahu au ahaduhuma palam yakmal bi hakima amalan yudakhiluhu bisababil jannah. Sing nomor loro nggih, wong lanang ino, maksude kula panjenengan dadi dadi wong ino. Mergo napa? Wong iki mung isih duweni wong tuwa loro utawa salah sijine wong tuwa loro. Wong iku mau ora gelem nglakoni amal kangge nekani hak marang wong tuwa loro sing bisa ndadekne musababe wong iku mlebu ning kene swarga. Dadi sing nomor kalih nggih. Niku lek enten wong sik kagungan tiang sepah sik duwe bapak lan ibu utawa salah sijine bapak lan ibu, akhir wong iku mang gak gelem nglakoni amal sing sae terhadap bapak lan ibu niku kala wau nggih. Sing iso ndadekne musababe iki mung bisa mlebu swarga, pumpung bapak isik ibu isik kok gak gelem lakoni, nggih sing kaya ngoten iki klebu wong sing ino, klebu wong sing bakale cilaka. Jadilah anak sing birul walidan. Anak sing bisa mbagusi marang wong tua lorone. Anak sing bisa ngegong ke marang wong tua lorone, nyenengi ke marang wong tua loro, insya Allah niki anak sing akan dijadikan napa menika anak sing iso ndadekne sing disenengi nek donya tekan akhirat insya Allah arane wa waladin sholihin yad'ula. Ning kaya ngeten niki nggih nuwun sewu, anak sing selalu didambakan kepengen anak sing solih dan solikah ngeten iki penak diomong nih, tapi ternyata okeh wong sing mung pengen tapi ndak gelem lakoni dalane. Bisa hasil das pundi? Niki diawali dengan pengetahuan agama, inggih menika putrane dipun pondaseni agami ingkang kuat. Kranten apa Kanjeng Nabi dawuh, ya maksyarul muslimin marozakallahu ta'ala biwaladin fa alaihi bi ta'dibihi wa ta'limih fa innaman alama waladahu wa adzabahu razaqallahu safa'ata. Ingkang artosipun he golongane para kaum muslimin, lamun sira kabeh karo Gusti Allah wis diparingi putra, mongko putramu becik wulangen agama, mongko putramu becik wulangen Al-Qur'an. Sing sapa wonge mulang agama tenggene putrane, didik agama tenggene putrane, didik Al-Qur'an tenggene putrane, mongko besuk wonten dinten kiamat tiyang kala wau kali Gusti Allah bakal diparingi syafaat, sing syafaat niki bakal muncul saking putrane, mergo oleh putrane lek nglakoni agamane, mergo oleh nglakoni ilmune, sehingga wong tuane bakal merkoleh syafaat saka ngarsane Allah krana barokah ilmu anggone wong tuwa nggula wentah marang putrane. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Pengen pirang-pirang tapi ternyata sing gelem menjalani niki wau nyatane gelem lakoni dalane, anak sing bisa soleh lan solikah niku yo nyatane mung sedikit banget. Tambah jaman-jaman sak niki menciptakan anak sing soleh dan solikah niku wau pun tantangane luar biasa. Lek ngomong nih pengajian saat menika wekdal majelis taklim teng putih-putih niku kathah, tapi ternyata nggih menika kita lepas saking kangen kita memantau datang putra niki sak niki tantangane yo akeh. Terbundi ora liya siji kita harapan, ora liya donga. Muga-muga donga kula panjenengan daya tenggene putra, muga-muga putrane niki dijauhkan dari malapetaka, akibatipun putrane niki mengke saged mendalami ilmu agamane, putrane dados anak sing bener-bener niki mengke saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum. Nggih. Terus carane sak niki lek kula panjenengan dene niku bener-bener kepengin nggih
putrane dadi putra sing solih dan solikah. Iki mang siji lekne umpamane sak niki ngajine sampun terbendi apa cukup diperintah dikangken ngaji, lek wonten ing dalem monggo dipun geladi. Ngaku cinta kali Kanjeng Nabi monggo dibuktekne niki kados dipun dawaken kalian Kyai Abah Faruq kala wau inggih menika salate limang wektu, ayo padha diperhatekke sing temenan. Sebab nopo kula panjenengan dolek niki mengke kersa merhatekke salat limang wektu, iso ngreksa salat limang wektu, syukur-syukur bage iki mang ayo padha dilakoni kanthi jamaah. Insyaallah tujuan kula panjenengan daya kepengin rumah tangga putrane keluargane dadi putra sing solih dan solikah, keluarga sakinah mawaddah tawaromah, niki mengke saged cocok, saged kasil, lan anggen kita sami ngakoni cinta maring Kanjeng Nabi niki insyaallah enek kecocokan. Lamun to salate iki mangke dilakoni kanthi istiqomah lan dilakoni sarana jamaah. Kranten ngeten. Nggih. Kanjeng Nabi nate ngendika ingkang artosipun ngeten, sing sapa wonge salate kok dinyangi jamaah kanthi istiqomah. Nggih. Sing sapa wonge gelem lakoni salat limang wektu, salat limang waktu itu dijalani kanthi istiqomah berjamaah, mongko wong niku kali Gusti Allah bakal diparingi perkara limo, dihadiahi perkara limo. Perkara limo niku nopo? Sing pertama niku layusi buhu fakrun bidunya, wong niku kali Gusti Allah bakal diilangi fakirene alam dunya mergo oleh cinta marang Kanjeng Nabi dibuktekne contone salat limang waktu dilakoni sarana jamaah. Niki enten tetembangan dudu hadis, dudu Quran. Tembang Jawa nggih, tapi niki nuntun wong ngejak nglakoni ibadah salat limang waktu jamaah, akibate kok iso ndadekne katentreman lahir batin. Niku dos pundi ngeten? Limang waktu salat saklu wa'arke diterusne napa mboten? Isa subuh, luhur, asar lan maghrib, iku aja nganti kantun, aja nganti kari aja ditinggalke, awet bakal den preksa sing prayoga. Bapake salat, ibuke salat, putrane ya salat, sak keluarga salat kabeh, ayo padha dilakoni kanthi khusyuk. Najan abot sawetara bakal tentrem lahir batin. Ngene iki salate biasane caping gunung, Pak. Niku ngeten, tapi rasa diselawat ritek. Niku ngeten. Selawate ya Rabbi bil Mustafa ngeten. Lek gelem lakoni tenan memang bakal tentrem lahir batin. Kula dhewe iki wis kenyangi ngeten lho, Pak, Bu, Mas, nggih. Kula niku biyen salat jamaah kula mboten merhatekke pinten taun, 7 taun. Kula mantun ngaos saking Sanan Gondang. Kula mulih akibate kula RABI, maksude rabi. Karena dalam keadaan melarat kula niteng angen-angen kula mek duit mek ngono tok. Ternyata sing koyok ngeten malah akibate dos pundi niku kecukupan malah suwi. Nggih. Mergo napa? Angen-angene mek gur duit.
Harison alal jamil jamil mal artine kula namung gegrengsengan golek bondo malah suwi akibate kula manggihaken kadis niku man shalla shalawatil khamsah ma'al jama'ati falahu khamsata asya nggih teng ngriku kanthi keterangane nggih sapa wonge salat 5 wektu dilakoni jamaah kanthi istiqomah mengko karo Gusti Allah bakal dihadiahi perkara 5 nomor 1 kok la yusibuhu fakrun fid dunya wong iku bakal dilange pikirin alam dunya kula kok kepengin lakoni mbasan kula lakoni saestu ternyata estu janjine Kanjeng Nabi dawe Kanjeng Nabi mboten goroh nggih kula akibate luhur niku kali bapak kula diperintah le salatmu penono sing istiqomah jamaah saiki luhur awakmu tak tugasne adzan le bablas ngimami ngasar adzan ya bablas ngimami mosok bapak gawe masjid sing kaya mangkene gawe madrasah sing kaya mangkene malah awakmu tak adzane budak golek pitik iki piye ngene sebab kula niku titel kula BA bakul ayam bapak kula niku isuk menadan As-salatu khairum minan naum. Aku ngerti salat iku luwe becik tinimbang turu. Aku ya tangi tapi gak jamaah. Pinten taun, pitung taun kula namung berung mawonangan kula. Lah kok malah simbasan kula kali bapak kula ditugas ning ngoten, kula manggihaken kadis niku estu kula lakoni istiqomah luhur kula adzan. Piye nun sewu iki wong klepon gumun krungu swara kula. Nggih, biasane sing adan wonge tuwek-tuwek gek niku cedal-cedal ngoten, mlimbung-mlimbung tapi lumayan nitik sepuh suarane iki mengcedhap apa swantene mlimbung gek cedal kok pangkah istiqomah adan daripada cah nom suarane apik gak glemadan mek maido wong adan sing adan terus kula. Allahu akbar, Allahu akbar. Wes, langsung selambu masjid dinguk sapa adan suarane apik. Wo, dibae Syekh Abdul Qadir jailane. Mek ngotok ora jamaah akibate kula pujian sampai leder nggih akibate terus pundi ben tak lakonane sampai pujian niku kula pilih nggih biasane pujian kan nunggu imam kan ngeten nggih sinambi puji pujian lek sing pujian ki makmume krana sing pujian kula kula imame tak walik nunggu makmum sinambi puji pujian enten sing ngrasani kula sing diajak rasa-rasan ngomong jelane ya petuk ngono kae pujian nek diulak-alik munggo kono salah tapi asline bener mergo aku imame ngenteni makmum basan tak jalani 10 dino masa Allah wong niku lho kok enek swara sing mboten menak ning kuping estu lha kula pasadan Allahu akbar Allahu akbar griya kula sangat mewah Pak polisi mepet sawah akibat enten tiang matur ngeten yu jelani wis adan ke tandane jam 12 kurang seperempat kowe iki kok ra titen angger yahne cangkeme jelani ora kumat ngoten tak nyampun iku men mbasan kula jalani suwine ngoten kula dina wong titen ngoten iki tiap ya monten sing adan kula luhur sing adan kula ngatar sing adan kula setahun istiqomah nuwun sewu mboten goroh lha kok akibate kula akibate kali Gusti Allah taala rezeki kula ditoto malih ndedel kula niki lho ya ini betul mestake jarene rezeki ditambah-tambah kali Gusti Allah kelesian sepeda pancal niku elek alhamdulillah sepeda motor sak niki ditambah-tambah kali Gusti Allah nuwun sewu kula biyen niku jumene kok mikirne mobil sepeda pancal ge elek nggih saniki alhamdulillah kula niki gadah kendaraan roda 4 mung ceri 2001 kaya kota anak dah luluh lho nggih tapi ngaji teng Malang teng Kediri tulung agung namung numpak niku ngoten niku napa barokah salat jamaah sehingga sak menika wekdal nggih bojo kula niki sangke seneng isine mek sayonara sayonara sampai berjumpa pulanya pokok seneng mergane uripe ayem mboten nate saniki nyuwun dhuwit kula mboten nate iki mboten nate aku yo gak tau ngewehi iki dados pindhi njupuk dhewe bojoku dompet tak glethakno njupuk dhewe sangke ayeme ngoten niku ngoten ora kok ora ngewehi aku cethil ora dengan seneng mereka nopo sholat jamaah jenengan ngandel monggo gak ngandel ya monggo ngandel karepmu orang ngandel karepmu sampean orang ngandel
tak ndel-ndele dhewe wis mbuh pokoke tak omong ngono. Pokoknya sholat jamaah istiqomah cinta kali kanthi Nabi dibuktekne sholate jamaah dilakoni sing istiqomah ayo podo jamaah jamaah sing nomor loro napa fadilah sholat jamaah yarfa'ullahu min adzabil qabri benjing lamun palas terawat dhewe akan dibebaskan dari siksa ning kubur ngandel ana siksa kubur Bu ngandel napa mboten lek mboten ngandel nun sewu benjing jenengan tumbas kaset nggih penyanyi ini Mbak Ida Laila radhiyallahu anha. Ini ke penyanyi ini. Mbak Ida Laila dalam syairnya mengatakan, suara rintian, suara tangisan insan yang berdosa. Oh, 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 di masa hidupnya. Lalu rap mengatakan, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya karena dihempit bumi dan dibakar api karena dihempit bumi dan dibakar api sebagai balasan oh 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 dosa yang dilakukan ngundang aku kayak ngundang wong kentuk ya. Kayak ngundang Brudin modele. Pun. Niku nyata lah napa lek hadis tak dudone sampean gak percaya, ya tak dudone penyanyine. Ngotene tak dudone ngandel karepmu ora ngandel karepmu. Pokoke salat istiqomah sak keluarga dinyangi kejaba lahir batin ne bakal tentrem teng riku bincing insyaallah awake dhewe ki mang bakal diparingi keberkahan rezekine gak digawe pikir kali Gusti Allah sing nomor loro insyaallah benjing lamun kita palastra akan dibebaskan dari siksa kubur ngintik mawon sing nomor telu napa yuk to kita bahu biyamini bahkan duweni catetan amal sing apik ditompo tangan sing tengen panjenengan tingali tenggene Al-Qur'an surah Waqiah ngoten mawon mengke kundur sampean tingali mengke wonten sing nomor sekawan napa barokae utawa fadilah salat berjamaah ya muru ala siratil kalbargil khotib binjing lamun liwat siratul mustaqim kula panjenengan daya digawe lancar kaya dene tatit kang nyamber sing terakhir ya taqulullahu ta'ala jannata bighairi hisabin wala adabin kali Gusti Allah binjing bakal dilebokne swarga tanpa dipun kisab tanpa dipun siksa bablas mlebu ning kene swarga jenengan nate tibaan nggih Bu enten rawi bismillahirrahmanirrahim sulusun yadkhulunal jannata bighairi kisab sampean ngono kuwi wis ngerti artine napa durung diterangne napa mboten ya terang noni pumbung awakmu diundang neng kene ngono. Umat Kanjeng Nabi Muhammad kita sing sak protelon bakal mlebu swarga tanpa dipun kisap. Kan ngoten artine sapa niku sing penak ya ngeten mawon rasa hadato sing kula omong niku wau berarti lek salate jamaah istiqomah gak tau medhot insyaallah bakal kelakon. Kranten Kanjeng Nabi wonten ing hadis itu menjelaskan sapa to sing dijamin swarga mangkana dahabum malihi ahwanun alih min pawati salati wahidati ma'al imam. Lek enek wong kilangan hartane ngrasa gampang rasa sepele mergo dheweke ngoyak salat jamaah ngebotne salat jamaah wedi pisan nganti gak iso jamaah peh rasane ngeten iki abot nggih napa nggih mangkane dijamin swarga ngoten lek panjenengan kepingin barokah tenan rezekine ayo padha salate diopeni sing istiqomah jamaah nggih keluargane dicak jamaah mudah-mudahan keluarga kula panjenengan tuh kali Gusti Allah dipun paring ana rezekine sing barokah akibatipun kula panjenengan daya niki benjing dipun paringana husnal khotimah amin Allahumma amin cekap ngaten kemawon nggih kula matur lek kula kathah-kathah mungkin panjenengan selak kangen kali selawate malah kula dirasani jalani nyongot kok suwimen ngoten timbang kula niki mengke nyongot kesuwen niki monggo berselawat malih kali abahe nggih akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.